junior iki lur. Meskipun jenenge junior yo, tapi iki lek wayahe kalap lur. Wes gak usah diragukan lagi lur. Nah, saiki lur ayo padha-padha ben sadurunge kalapan lur, ben padha gayeng kabeh iki. Penonton-penontone yo karo kabeh wis sak kalangan iki wis. Ayo padha jogetan. Tapi aja lali yo. Saweran yo. Ben kanca-kanca iki padha giras ngono lho bantengane. Ya, lembut logo Jati Junior. Ayo lur. Padha goyang kabeh. Sampeyan iso nyedek kalangan yo. Sampeyan iso selfie-selfie wis sak karepe sampeyan wis. Joget bareng ning ngarepe bantenge ya ora masalah, tapi sing penting aja lali nyawer ya lur ya. Nah, iku ayo padha-padha kumpul bareng wis. Salah enak lur lek wayahe koyo ngene iki lur. Apa wadang jinglang terus bareng ngono joget bareng karo bantenge. Lan aja lali sawerane lur. Lur, kalapan kabeh padha minggir-minggir ning rasa jabone kalangan ya lur ya. Sampeyan slametane dhewe-dhewe ya lur ya. Iki gak ono asuransine, gak ono BPJS ya lur ya. Ayo lah iki lek wae ucul kok ngono sampeyan delok dhewe lah. Iki lapangane luas lur, dadi banteng iso nyeruduk kono nyeruduk rene ya. Wayahe kalap ngene aja mbok salakno bantenge ya. Jadi lek wayahe bantenge mlayu ayo ngincir sampean ndang menghindar ya. Tapi kula keseruan kalapane lur. Ya, uber-uberan mbek banteng iku lho. Ya seneng-seneng ndredeg ngono lur. Ya soalnya ya lucu ngono lho lur lek wayahe kalap ngono iku lur ya. Banteng lek wayahe ana pecutane bopoe ngono iku. Wes mencar-mencar koyo ngono. Lah iku nyedek penonton. Asik nonton ngene bantengan ki ya koyo ngene iki lho lur. Keunikane pagelaran kesenian bantengan iki sing di Malang iki. Asik nek kono lur. Ya wes lur, sampean tonton yo video ini sampai pungkasan. Muga-muga padha seneng kabeh. Aja lali ya lur ya, sawer-sawer ya lur ya. Ya wis lur, lanjutno lur.
saka Simpang Sulfat. Rahayu, rahayu, rahayu.